Allahu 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 Allah Allahu Allah. Faqala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa naf'ana fi 'ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Babu idza lam yajid ma'an wala turaban. Babun ya. Babun ay hadza babun. Iza lam yajid ing dalem nalikane mboten nemu sapa sakes ma'an ing banyu wala turaban lan mboten nemu dateng debu. Seperti ketika seseorang berada di kapal yang tidak mungkin dia di tengah laut untuk mendapatkan air, kapalnya gede dur, atau di penjara susah mendapatkan air dan lemah. Bagaimana sholatnya? Faqidut tahu tetap harus melakukan sholat sesuai dengan waktu yang telah ditentukan ya. Niki kanggo ini wong faqidut tahu tahuren, wong sing kesepen banyu lan debu yang digunakan untuk alat sesuci. Tapi nanti saatnya menemukan air ya dibaleni, wajib napa iadah. Pesawat umpamanya kan enggak ada airnya, sangat terbatas, enggak boleh pakai wudu ya. Kemudian apa, debu juga susah. Bagaimana ya sholat fakir tawuran? Kalau toh ada air terdebu, kalau di atas pesawat itu ya tidak memenuhi persyaratan juga di dalam masalah istiqbalul kiblat. Padahal sholat yang fardu itu harus menghadap apa, kiblat. Banyak sekali lah ini. Maka tetap wajib sholat, tetapi wajib apa, i'adatus sholat, ya kan. Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsana Zakariya bin Yahya qala ngendika sapa Zakariya bin Yahya haddatsana Abdullah bin Numair qala ngendika sapa Abdullah bin Numair haddatsana Hisham bin Urwah haddatsana Hisham bin an abihi sangking bapake Hisham bin Urwah an Sayyidah Aisyah nasat min Sayyidah Aisyah ista'arat iku pinjam sapa Sayyidah Aisyah min Asma sangking Asma kakak adik terus sama-sama putrinya Sayyidina Abu Bakar apa? Siddiq ya, Asma saudaranya apa? Sayyidah Aisyah sing dipun julukin Zatun Nitaqaini. Jadi selama Sayyidina baginda Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Abu Bakar niku perjalanan hijrah kemudian singgah di gua apa? Sur yang mengantarkan makanan dan sebagainya, daharan kangge Sayyidina Abu Bakar, kangge Nabi ketika di gua Sur, sinten Sayyidina apa? Asma. Qila datan pinjem dadi Sayyidah Aisyah niku meminjam qila datan ing kalung. Fahalakat monggo nuli ilang. Maksudnya rusak niku ilang. Dadak kalunge iku ilang. Fa ba'asa mangkono ngutus sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rajulan ing wong. Fa wajada mangkono nemu sapa rajul ha ing kiladah. Fa adrokat mangkono nuli kemudian nemu wisan kalunge ketemu fa adrokat mangkono nemu hum ing sahabat an ar-rasul ma ashabe sapa sallatu wa sallatu alaihi sahale ora ana mahum iku tetep ing sasane Kanjeng Nabi wa ashabe apa maun banyu. Tiba saatnya sholat, gak ada air, tidak membawa air. Fasallu mongko nuli padha sholat sapa kanjene wa ashabi fasyakau mongko nuli ngono ya. Oh niki rajulan ya. Fasyakau mongko nuli padha mengeluhkan, padha wadul. Ngoten nggih. Sapa ashab, sahabat zalika ing mengkono-mengkono. Nggih menika tinggih menika adamu wujudil ma ya, adamu wujudil ma ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngoten nggih adamu wujudil
mak kawatan wonten toya ila Rasulullah fa anzala maka nurunaken sebuah taala ayat tayammum ing ayat tayammum faqala Usad bin Khundal li Sayyidah Aisyah jazakillahu khairan jazaki muka-muka balas ke ing panjenengan sawet Allah khairan ing perkara sing luwih bagus wallahi monggo demi Allah mana zala boten tumurun biki kelan panjenengan amr wong perkawis takrohina ingkang boten seneng panjenengan ing amr setiap saat ada sesuatu yang tidak menyenangkan panjenengan illa ja Allah kejaba hale dadi akan sawet Allah zalika ing mongkon-mongkono amr laki kedhe sira menjadikan solusi. Ternyata Allah Ta'ala menjadikan sesuatu yang buatan jenengan semeni itu manfaat kagem panjenengan. Ja'alallahu dzalika laki walil muslimina lan kedua pira-pira wong Islam fihi ing dalem napa? Amal khairan ing kebagusan, sesuatu yang tampaknya tidak menyenangkan kagem panjenengan ternyata tidak ada lain kecuali Allah Ta'ala memberikan solusi buat panjenenganan buat orang Allah Islam. Wallahi ma nazala bika amrun takrahinahu illa ja'allahu dhalika dhalika laki walil muslimina fihi khairan. Terus ngoten. Terus memberkahi ternyata. Terus perkawis yang dadosaken mboten nemen nggih menika rupa apa? Kehilangan apa? Kehilangan wakah kalung sehingga apa yang di apa Kanjeng Nabi terhenti, para sahabat juga menunggu tidak bisa meneruskan perjalanan, itu hal sangat menyusahkan ya sangat yang tidak menyenangkan pada Ibnu Sayyidah Aisyah ternyata memberikan apa solusi. Karena dengan demikian turunlah ayat yang menerangkan diperbolehkan tayamum sebagai ganti daripada wudu. Babu tayamum ibab terangkan tayamum fil hadari ing dalam tingkah hadir tidak tingkah musafir idza lam yajid ing dalam nalikane ora nemu sapa syakhs salma ing banyu wa khawfalan kuatir sapa syakhs fauta sholati ing kepotene sholat tidak ada air khawatir sholatnya terlewatkan bagaimana? Ya tayamum wabihi lan nikilat wabihi wabihi tayamum fil hadar aqala ngendika sapa sidi ata wa qala ngendika sapa sidi lah sapa ngendika sapa sidi al hasan fil maridi indahul ma wala yajid man yunawilhu ya tayammamu fil maridi ing dalem wong kang lara indahu kang kutu terus sanding ini al marid al ma uti banyu ana wong lara punya di situ ada air tapi wala yajidu hal ora nemu sul marid man ing wong yunawilhu engkang ngulungaken sulah manhu ing marit. Jadi enggak ada orang yang bisa membantu kemudian menuangkan air tersebut digunakan untuk wudu. Ada air tapi susah mau menggunakan wudu susah karena sakit ya. Tapi mau katanya mum sapa? Bagaimana hukumnya? Ya tayamum mau katanya mum sapa al marit. Ya boleh tayamum lah. Wa aqbala ngene wa aqbala wa akbala madhab sapa Sayyidina Abdullah bin Umar min ardihi saking bumine nggih Sayyidina Abdullah bin Umar bil jurufi ngono bil jurufi bil jurufi juruf ya kelawan juruf nggih menika apa panggonan dan juruf niku tempat yang dekat dengan Madinah ke arah Syam ke juruf di juruf ini yang dalam juruf panggonan engkang engkang apa? Engkang ya digenangi fijur bil jurufi bidam bidam miljim apa? Buatnya ngertas kok yang dimaksud juruf di sini adalah maudhi'un qaribun minal madinah ala salasati amyalin minha ila jihadis syam niku nggih dasu tempat yang dekat dengan Madinah kira-kira 3 mil ke arah Syam 3 mil berarti berapa 5 kilo kira-kira 5 kilo niku juruf ya bil juruf ing dalam juruf ngono ae
Terus anjing napa? Fahadarat mengenuli hadir pal asro pal nggih menika wektune salat asar bimar badin naami. Dadi datanglah tibalah salat asar bimar badin naami. Eng dalem mar badin naam. Tempat apa? Kandang binatang ternak. Dadi tempat di mana di situ dihentikan unta dan apa? Kambing. Ya, tempat pemberhentian unta dan kambing. Ya, ngoten nggih. Tempat pemberhentian unta dan kambing namanya marbadin na'am, tempat untuk apa? Menahan unta dan kambing. Menahan untuk memberhentikan ya. Napa jengene iku? Semacam kandang ya. Rasulullah mangkonuli salat sapa? Nggih menika Sayyidina Abdullah bin Umar sumada khala mangkon kari manjing Sayyidina Abdullah bin Umar al-Madinata ing dalem Madinah wal syamsu hale utai matahari mutafiatun niku. Nggih menika murtafiatun niku munggah ya. Ketika masuk ke Madinah matahari nggih menika tinggi mutafi niku dadi dhuwur boleh. Murtafi itu dari dur falam yu'id mongko mboten balen mongko nuli tidak mengulangi sapa nggih menika Sayyidina Abdullah bin Umar mboten mengulangi tidak mengulangi salat ya. Dengan demikian maka tidak mengulangi salat. Sayyidina Umar tidak mengulangi salat ya. Niki tidak mengulangi salat. Haddatsana niki dereng mencontohkan sebuah hukum nggih. Haddatsana Yahya bin Bukair qala ngendika sapa Sidi Yahya bin Bukair haddatsan al-Lisan Sayyidina Ja'far bin Rabi'an al-Arraj qala sami'tu ngendikan sinten al-Arraj sami'tu nggih qala ngendika sapa al-Arraj sami'tu nggih menika midhangen ing Umar maula Ibni Abbas nggih menika budak kang dipunmerdekake Sayyidina Abdullah bin Abbas qala ngendika sapa Umar akbal tumadhep ing surana ing Sayyidina Abdullah bin Yasar maula Maimunah inggih menika maula budak pemerdekanipun sinten inggih menika Siti Maimunah zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam karawan kanjeng Nabi hatta dakhulna sehingga mancing supaya sunnah ala Abi Juhaim bin Haris bin Asum bin apa? As-Samma al-Ansari faqala ngendika suha Abu Juhaim akbala mantub san Nabi sallallahu alaihi wasallam min nahwi fi'ri jamarin sangking arah sumur jamar falakia tentu kanjeng Nabi menghadap dari arah sumur jamar falakia mongko nuli ketemuhu ing kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam sepuluh jun sepuluh wong lanang wassalamu mengkono li ulul salam sepuluh julainya sayang kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian ada seorang bertemu dengan kanjeng Nabi ulul salam assalamualaikum falam yaluta mengko boten jawabi alaihi ngatasi rajul sapa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatta akbala sehingga madhep sapa kanjeng Nabi ala jidar ing ngatasi tembok famasaha mongko nuli ngusap sapa kanjeng Nabi wajiklan wedanane kanjeng Nabi wajiklan astolorone kanjeng Nabi Sumarada mengko gari-gari jawi kanjeng Nabi alaihi ngatasi rajul assalamu ing ulo ing salam iki menunjukkan bahwa kanjeng Nabi itu menunjukkan sangat menjaga sekali nggih menika naminipun Gusti Allah assalam salam itu termasuk namane Gusti Allah ngoten nggih. Terus maka dipendewakan innahu lam na'uni an aruda alaika illa anni kuntu ala ghairi tuhrin. Terus sampai kanjeng Nabi tidak langsung menjawab salamnya orang tersebut ini tidak ada lain karena kanjeng Nabi dalam posisi tidak dalam keadaan suci dari hadas. Lah kanjeng Nabi niku mboten remen tidak suka menyebut asma Allah tidak dalam keadaan suci. Mergo assalam meniku min asma'illahi subhanahu wa ta'ala. Tetapi hadis ini dinasakh dengan ayat yang menerangkan wudu atau dengan hadisnya Sayyidina Aisyah. Sayyidina Aisyah yang menganjur baginda Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam
menganjurkan supaya selalu ingat kepada Allah dalam keadaan apapun, ya, meskipun tidak dalam keadaan apa suci, ya, tetapi tetap dianjurkan, ya, tetap dianjurkan, ya, kita itu menyebut asma Allah punya menikah dalam keadaan suci, punya apa wudu, adabnya seperti itu. Babul mutayammim, nggih. Ngene kok nggih. Babul mutayammim, bab nerangaken wong kang tayamum. Hal yamfuhu apa to kena niyup sapa mutayammim fihi ma ing dalam yadaihi, dadi mengambil debu kemudian debu yang ada di tangan lantas dia apa? Ditiup. Bolehkah orang yang tayamum itu meniup debu yang ada di kedua tapak tangannya? Hadatsana Adam qala ngadzu wa hadatsana Syubah qala ngadzu Syubah hadatsana Hakam an Dzarrin an Sa'idin an Sa'id bin Abdurrahman ibni Abza an Nabi saking bapake Sa'id bin Abdurrahman, nggih. Nggih sinten bapake? Nggih menika Abdurrahman. Ja teko sepuro junun sepuh wong ila Sayyidina Umar ibn Khattab faqala mangkanuli matur sapa rajul ini sak temene ingsun ajenab niku junub sapa ingsun falam usip mongko boten ngenani sapa ingsun ama ing banyu matur Sayyidina Umar kula niku junub mboten pikantuk toya faqala ngendika sapa ngendika ngendika sapa Umar bin Yasir ni Umar manas dina Umar ama tazkura ama tazkuru anna kunna fi safarin ana wa anta ama apa to mboten emut panjenengan anna ing sak temene ingsun kunna iku ana sapa ingsun kita bersama siapa ini Sayyidina Ammar bin Yasir kali Sayyidina apa Umar bin Khattab panjenengan apa mboten emut bahwa kita pernah dalam bepergian anna kunna iku fi safarin iku tetap ing dalam si jining tindakan lelungan ana rupane ingsun wa antara panjenengan kita pernah pergi panjenengan emot tambatan kita pernah pergi bersama fa amma anta falam tusalli mongko ana pun utai panjenengan falam tusalli mongko mboten panjenengan mboten salat kok tingali jenengan mboten salat jenengan junub mboten pingantuk toyo jenengan mboten salat wa amma ana fatama aktu fasallaitu wa amma ana pun taya ingsun wa amma ana pun fatama aktu mongko iku gulung-gulung sapa ingsun lah kula ni gulung-gulung ning napa debu ya gulung-gulung mergo junub ya wong nak adus junub kan seluruh tubuhnya dikenai apa air sebagai gantinya kula nggih gulung-gulung nak wudu napa cukup membasuh muka dan kedua tangan. Nah, ini merga aku kula junub iki kula gulung-gulung. Kersa gulung-gulung sampean. Fasalla itu mangko salat sapa yang sun fazakar tu mangko nuli nutut sapa yang sun nabi manaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala nabi sallallahu alaihi wasallam kana yakfika hakadha. Kana ana apa kelakuan iku yakfi ku nyukupi kae sira hakadha apa ya mengkene cukup sampean itu tidak harus gulung-gulung tapi cukup apa mengusap wajah dan mengusap kedua tangan dengan menggunakan debu ngoten nggih. Fadzuraba mongkon fadzuraba nabi mongkon uli mukul nggih mukulaken nempelaken sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bikafai kelawan apek-apek lan kanjeng Nabi mukulakan al-ardha ing bumi kemudian kanjeng Nabi menempelkan kedua tapak tangannya ke tanah wa nafakhalan niyub sebab kanjeng Nabi fihi main dalam kafah kanjeng Nabi meniupkan kedua tapak tangan summa masaha mongkar kali ngusap kanjeng Nabi fihi maklan kafah wajahu ing wajah ya kanjeng Nabi wa kafah ilan apek-apek lorone kanjeng Nabi kemudian kanjeng Nabi mengusap wajah dan kedua tapak tangannya dengan menggunakan apek-apek ya. Nggih menika kedua tangannya musfamasabihima menunjukkan bahwa tayamum itu bagi orang yang janabat dan wudu itu sama caranya yaitu cukup dengan mengusap wajah dan kedua tapak tangan
dengan menggunakan debu sebagai ganti daripada air untuk wudu dan janabat. Niku padha wae.